Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Bayu. Tuku cireng nyang Kutha Sala Mas Gareng panjang yuswa. Nggih, tuku tahu cacah telu Mas Bayu sehat selalu. Amin, amin. Rumangsa bombong Mas Gareng kala wau kula sampun matur bilih Pak Darmin niku pancen wis diniati mantu nggelar wayang kados dalu menika. Pancen kula pun bola-balian Pak Darples ki. Pak Darmin kok Pak Darples? Men ki rikala berjuang saiki wis dadi kok ngene wis plus ora min. Oh nggih, heeh. Pak Darples. Nggih. Ning yo anu tenan kok Mas Gareng. Pak Darmin iki piyaine cobloko tenan. Nggih. Rawuh ning gubuk kula ning Jedes kono ya mung Mas Bayu, kula ajeng wayangan tanggal niki pun nggih dados oke. Wis ngono tok iki wis ora ngendika piye-piye. Ya piyayi nek wis sembodo iki ngono kuwi Mas. Lah ketur ya aku matur nuwun banget mergo aku wis suwe iki ora tau sapa ning daerah desa Klenengan kene iki. Klenengan piye to? Kene iki lho ngendi? Gendingan. Ayo gendingan karo Klenengan ki padha. Takok yoga ki lho. Ora nek Klenengan kuwi anu gamelan tabuh bareng nek gendingi mligi jeneng. Lah niki gendingan iki nggon papan jeneng papan. Nggih, wah jan kecamatane lah melu kayangan to iki. Widodaren. Isine ana dewane barang ora widodari tok lho. Iya, heeh. Lanang wedok kok widodari. Wah, saestu. Niki wau arep wayangane dikurmati karo mercon pirang-pirang. Tak kira nek ludrukan aku ya. Aku seneng lho mau mercon sing bledos ning guri sidan mau seneng aku kowe. Jane kurang cedak mau jane goyang panggung malah apik. Apik makdus lho Mas, pojok dhewe mumbul. Lah niku betek-betek Pak Darmin iki mau ngarep gawe senenge piyayi akeh Mas Gar. Tur kowe dadi tata cara diwayangan mesti pambukane nganggo kembang api. Nggih, niku mung nuduhke ana tengara lho. Kene iki ana lagi ana wong kagungan kersa disuwuni donga pangestune. Sampeyan pirsa Mas sing nonton iki nadyan ora langsung ning pinggir dalan kae lho. Do nonton gambarmu tok kae Mas. Lah ning ngan pirsani coba. Sing mirsani iki rak kaya tribun to. Wih, lagi iki lho nonton wayang kulit ana balkone iki lagi. Iya. Sing lungguh ning balkon kan mirsani sampeyan kaya ndelok boyo. Ha iya. Yo bangeten to. Lah ya ana wong didelok ning isor kanggo ijo kok. Boyo kok ning darat iki buaya darat kok. Nggih iki kagungan kersa mantu Mas Gareng. Nggih sing genah derek binga Pak Darmin, Ibu Sutarmi ingkang sampun ngentasaken putra-putri. Nggih. Wah niki sing diarani mantu bener. Mantumu apa sih Mas jenenge? Mantu sing dimantu Mbak Fitri. Ora, kowe mau anu sing dieman-eman kabeh metu jalaran napa? Mergo celengane didudah kanggo merajakke putrane. Kurang cetha, kurang pas. Nek sampean mantu pripun? Mantu ki man ki teman. Tuki turu dadi Pak Darmin goleke teman turu putrane putri. Oh, ngono ya. Mone lak tempe blake-blakan turu dhewe gedebakan. Saiki tempe dibunteli. Oh, terus turu dhewe dibuntel. Iya. Ora maksudnya dibuntel iki diayomi karo kengkaku. Dibuntel rasane dadi siji. Nggih, mugi-mugi pikantuk wahyu judu amin kekalih. Nggih. Mergi nika menawi saged dalam satu umur kehidupan manusia hanya sekali
melakukannya. Aja mung dadi bojo ning iso dadi jodoh ya Mas Gareng. Kula maturku wahyu jodoh, ora mung entuk bojo ning entuk jodoh. Apa bedane Mas? Iki diterjemahke ya. Nggih. Jodoh ki tulisane apa? J O D O. J ki Nggih. Jadikanlah teman hidupmu sampai akhir hayat. Beres, terus Orang tua, agama maupun negara harus merestui. Terus D Iki nggih. D iki apa ya? Lah apa sing ngocake ngono? Aku tekan D iki lali aku iki. Oh, buatan apa biasanya apa Mas D iki Mas? Sing aku tahu tak kandhake nyangku iki lho. Mari praine kesuwen iki dadi ngene kene iki. Pokoke anggere praine kesuwen. J jadilah apa? Jadikanlah teman hidupmu sampai akhir hayat. Terus Orang tua, agama maupun negara harus merestui. Nggih. Terus dene Ya diopeni. nah, leres. Diopeni wong jenenge bojo ki diopeni saben dinane ora kena dirusak ati lan pikirane. Nggih. Dadi bojo ki teman hidup sampai akhir hayat. Niku nek jodoh. Nggih. Nek B O J O bojo. Bojo ki berawal dari pandangan pertama, perkenalan, pacaran menuju ke pernikahan. Niku prosese. Nggih. Terus O Wah iki bali meneh orang tua agama harus merestui. nggih, terus J Jadikan teman hidupmu sampai ke akhir hayat. terakhir O Oleh karena itu jangan kamu siksa lahir batinnya. kudu diayomi. Wis pokoke intine padha wae, Mas. Leres. Mula ngeten ya Mas, sing jeneng bojo niku wadakane iso pegatan. Nggih. Dengan beberapa peristiwa ini nek sing jenenge jodoh kuwi ora ana sing misahke kejaba maut. Nggih, leres. Nggih. Mula dalu niki ya ayo padha ndongake mantene entuk wahyu jodoh lan entuk kang suling katresnan wujud siwi mbuh lanang apa wadon Mas Gareng. Iki sing digawe iki jare juragan bakso. Betul. Aku ket sore urung kepethuk blas. Lale teko kewengen. Monggo aku mau nek ya wis. Ya, kepethuk. Matur kanca krawitane wis disugata kae mau. Anu apa gerobak bakso mau ning ngarepan mau. Aku kepethuki kari mangkoke tok. Nggih, ning ora usah gelo, Mas. Apa? Ora usah gelo. Panjenengan karo Pak Darmin karo Bu Sutarmi wis dicawisi dhewe. Apa, Pak? Nadyanto sore ora uman bakso ning ki mengko khusus Mas Gareng wis dicawisi. Alhamdulillah matur. Bakso sambel goreng ya teh kopi jeruk dadekke sak kresek. Dadekke siji lho wis. Ora kuwi suguhan apa turahan? Lho, ora apa-apa tuwung di blender Yo diombe. Mas yo pengen ning ya ora kabeh dadekke siji. Kowe yo nutur dadine ku rasane kok ngopo? Awane jero ya awore nek. Yo ya nawor yen kos dhewe-dhewe. Wah ning jantenan. Ayo saiki wis iki nek dinggon tak toke aku anggere ditanggap bakul bakso. Nggih. Mesti tak artekke bakso ki apa? Apakah arti dari bakso? Ayo. Hurufe apa? B. B. Bulat bentuknya. Kuwi umume. Nggih ta? Terus A. A asalnya dari daging sapi. Nggih. Terus K. Kuah penyegarnya. Leres. Terus S. Sayur sawi saos sebagai variasinya. Terakhir O. Orang tua sampai anak-anak menyukainya. Leres. Ini bakso. Nggih. Nah, dia nurung mangan ning aku iso ngerti bakso. Iya ya wis to. Niki komplit ana kambing guling. Lho, Wis, gitu. yen Nek sampeyan kambing guling ora gelem kambing gulung. Kowe nek wedhus gulung dipangan. Lah suti. Bar mangan kambing gulung setruk e. Terus sate ayam, ya ta? Aku ki Akeh banget to. Pancen ngene lho, pun dadi unen-unen seniman ki nek mulya ya kaya raja, nek sengsara sak ngisore kere. yen begini iki mulya. Wah, mulya tenan. Darane ditari. Urung unjukane ngersake napa? Bu, Pak, lho to. Wah, Jeruk napa teh napa jahe. Lho, aku tak titeni daerah Gendingan kene iki Nggih. mesti kopet. Ayo Gendingan iki sesuai karo hari ini apa? apakah arti dari gendingan? Per huruf apa suku kata? Per suku kata. Suku kata. Gen Gen. genah ingkang kagungan kersa panjenenganipun Bapak Darmin kalian Ibu Sutarmi. Leres. Terus
dipun nikahaken keng putra putri Mbak Fitri Samianingsih apoteker kalian Mas iki Alif Abdullah Munir SPD. Nggih, terus terakhir ngancik ing acara hiburan gelar wayang kulit dalang iki Bayu Aji dalah sederekipun kembar Gareng saking Semarang. Masa ketut ya. Edian kok kadung kene iki awake gobah lara kabeh. Ini nyatane lah ngopo lara kabeh? Ngenteni mbok jak ra mbok jak. Ya alhamdulillah Pak Darmin iso nemokke kula karo panjenengan. Mas Gareng, gandeng niki ujube mantu sadurunge ngaturke lagu sing werna-werna, niki tak ngaturke lelagon sing jumbo karo kahanan. Cocok. Menika dandang gula sida wasih, mengke langgamipun Setya Tuhu. Oh nggih, nggih. Aku tak nyuwun tulung sing putri anu sik Mbak Eka, prihatine sih alias Mbak Eka uget-uget. Ayo. Nyedak ana Mas Gareng kene, Nduk. Monggo Mataram, monggo. Ayo. Selamat malam Biung Mbak Yulimbo. Alhamdulillah aku karo kowe nuwuni dawuh Bapak Darmin Sumanana gendingan widodaren Ngawi ya Ngger. Pangestunipun saged nderekipun panjenengan Biung. Nggih. Iki kagungan kersa apa Pak Darmin? Nggih menika apa? Peresmian gedung kok piye? Kok peresmian? Iki jane melek apa merem ket mau kok. Anu nggih dicaranipun menika mantu. Nah, mantu. Lah kula nyawang niki omah gedene kaya ngene karo peresmian gedung pertemuan ngono. Oh, iki daleme Pak Darmin. Lah nggih kados gedung pertemuan. Kowe ngerti Mas Gareng? Napa Panjenengan ngertos mboten mantene wau wah dilenggahke ning dhuwur kono mau. Lah, aku mau timbali munggah rono foto karo mantene ning kono kae. Wajan. Kaya ning negara Ngamarta ya. Mula diarani kaya omahku manten kuwi raja dan ratu sehari ya bengi iki lho. Nggonku ya ngene iki Pak De. Apa? Pagupon ning dhuwur omah. Mula nek sing jenenge manten kuwi nggih raja sedina, ratu sedalu. Gitu. Engko nek wis mantene rampung mlebu kamar, lah kuwi maratuwane wae nek mlaku ora kena mbrebeki, metu ngarep kamare kudu mlaku sing alon-alon. Ndak mbrebeki mantene. Kok beda karo maratuaku ya? Lah ngapa? Aku kae malam pertama maratuaku lewat ngarep lawang lho, ndak gede-gede. Kok ndak genti-genti. Kamare gentenan. Kamar maratuaku kuwi gentenan ngono lho. Wong kuwi jenenge ora tertib lho. Lah witene apa kamare gur siji kok. Tak go malam pertama iki maratuaku lewat ndak gede-gede. Lah mbok mantune iki ngalah ning pos satpam apa ning pos rongga. Maksamu manten kecekel kowe. Ora tanggap ya, Kak. Nggih Pak De iki ya ndek bojo. Lah ya duwe kuwi wong lumrah kok. Bojomu ya apa maksamu koyo ngene iki ora ana sing kolu ngono. Ya maksud aku ngginane wong yo sik ketok enom ngono lho. Lah ya arep kaya bokong dicet ning ya tetep duwe bojo to, Kak. Kok sik bokong ki wis bentuke ra nganu lho kok iso dicet iki. Ya tetep duwe bojo to. Kuwi ki anggere wong wedok yang pawakan sadakel jati omongane akos ngono. Aja ngono ta. Lah wong niku duwe bojo. Duwe. Aku ya gur tekok ya duwe bojo. Duwe. Ya wong. Ya udu. Ya genah wong kok. Lha kaya menggenake kok. Kae turunan cempe. Budhe Gareng iki hebat lho. Hebate apa, Kak? Wah gedhi dhuwur. Oh iya. Lemu putih nih kok. Oh sikile papan to. Kuwi demben pas nuntun sapi. Iya. Aku pomo ora kesuwen ra melu kowe aku mulih. Aku saking kangenku karo Bayu lho tak rewangi kaya ngene kok ngene. Aku ki aku jane lewat dalan kene iki ana sing tak traumani lho. Apa masing trauma? Tlatah nggon batingan kene iki. Mantingan. Aku wis tau kebating-bating ning kono. Wis saiki wis halus dalane kok ya. Mobilku remuk ning kono ning cedhak pos
Apa wis timbang kono? Kak. Dalem. Kowe mamu lak cedak tlatah kene. Cedak kula mriki. Sragen kene iki pira wene to? Nggih. Seragenmu endi to, Kak? Sragenipun kula Sukodono Biyo. Sukodono ki apa kecamatan? Kecamatanipun Sukodono. Kelurahanipun nggih Baliharjo. Kelurahane Baliharjo. Baliharjo Sukodono. Iya. Terus dukuhe? Dukuhe ngendi? Dukuhe nggih menika jumbleng. Kowe nek pengen ngerti sinden weton jumbleng ya iki. Mula ya wujude ya ngono kuwi. mula ya omongane kaya telek. Angelokne aku telek. Aku ora ngelokke wedine kowe rumangsa ya alhamdulillah. Terus arep mbok padane aku sinden saka telek. Telek nggonku nek nggon karo nggonmu beda. Kok iso? Telek nggonku nek biasane telek nggonmu lak ora enak ambune. Lho, Tak omongan. Telek apa sing enak ambune? Tur telek ora mambu. Kok sing to ngerti kok sing apa? Telek apa sing enak ambune apa telek sing ora mambu? Telek sing ora mambu. Kamono lho tak. Bocah yen takon alon wae rasa kemrungsu. Nah, cepet, kudu cepet. Telek apa? Sing ora mambu. Iki sak umur-umurku kabeh telek kuwi mambu. Ora iso. Kok ora iso? Ora iso. Telek nggonku ora mambu. Telek apa sing ora mambu? Apa? Telek dipoto. kok wong kok seneng men moto telek kok ya. Lah wektu moto ki apa ora mambu? Mas Gareng. Foto telek. Telek karo bakmi goreng enak ndi? Iki meneh iki lucu pertanyaane. Yo enak bakmi goreng. Oh berarti wis tau mangan telek. Mergo iso bedake. Yo, lah kaya ora kelingan genahke sak petutuk kembul karo kowe lho. Mangane bareng kowe. Wah, aku Nek bakmi karo telek. apa ora ono sing dirembug liyane telek. Ora ngene yo saiki nembang sik. Ngadeg ki nembang ora ngerti. Ayo, Mas Gareng tak aturi makili mantene lanang. Dandang gula Sidowasih makili Mas Abdullah. Ya, roman kali Mbah niki. Kowe gandrungan karo Anane iki. Ayo. Aku nembange kudu ngati-ati ya, kudu swaraku tak apikke. Mergo ditunggoni vokalis Gigi. Sinten? Iki Arman iki. Oh, iki. Kale. Ayo ditembake sik. Monggo. Sidowasih Mas Gareng gandrung iki, Kak. Monggo. Ya Mas Gareng. Monggo. Madhep rene to. Ya cara ngono madhep rono lagi ngerti pemandangan. Oh iya. Madhep rono ya gumuh aku. Maksudnya Wong ayu. Pamintaku. Lah ya arep njaluk ning wong ayu. Ya, ya wis. Meh padha sale. Pamintaku. bayangne aku sok bocah kaya percil. Nimas Sidowasih. Lah umek wae kok roman ki sing tenan. Sing wedok ki anteng ngono, dadi sing lanang men ora gila. Ayo. Karo bojone kok gila. Yo. Nimas Sidowasih. Aku sok mbayangne. Apa ya? Aku cilik cendi ireng ngene bojoku putih, so anak-anak kaya telek cecek dadi. Iya, ireng karo putih. Ano. Ayo. Kakang Mas. Apa ya iki? Omong sik aku yo lali. Atut runtut. Wis tuwek, lalen, tekok ora. Aku rung lupuk iki aku. Atut runtut tansah reruntungan. Nggih, terus Mas Gareng, wajahmu selalu teringat di hatiku. Pipimu nan indah, hidungmu yang mancung, bibirmu pink dan matamu Dhewe iki. bahasa iki Indonesia. roman kok malah padu iki piye to, Jan? Puisi bahasa Indonesia kok. Nek ora mata-matake karo bojone kok Lah mata. matai bahasa Indonesia ini apa? Nek Nek netro iki bahasa Jawa. Tuwek, lalen, ngeyel kok iso kandhani matanya. matanya, yo matanya. Ngatanya kira. Ayo. Ben tak jamong terus ben lali. Ing sarina sawah ngine. Hop
genti Eka. Ya, Nduk. Nano. Datan kinggang Iya Kakang Mas. Sing di omah ana apa ora? Ada roman karo. Kek njaluk kono nggo mangan bayu. Kok kaya wong picek iki. Ya jenenge sing roman ki sing romantis to. Aduh. Lah piye pamane gandengan. Nah, gandengan sing apik. Ya, ane kan awake dhewe. Wong giling Kualik. Kaya wong Kualik ngomong. Kualik kok sok. Kualik. Lah ngene ya mbok setahun ra duwe anak. Lah ngopo, Mas? Lah bulet bae. Ya Kak, tutuke Kak. Menoe. Ya. Nggih, amun ado nggih. Ya, padha dene ya iki. Yes, omah niku kedah serasi. Ya. Wes sing wedok kok lanang pekok anake budrek ya. Ya. Nggih, lamun Aku nek wong lali kok seneng rumah aku. Lamun. Ya. Lali virus lali. Ya Kak. Lamun aduh. Iki nyapa to? Ora roman ra patheken ya. Ngapa ta? Kowe iki ngapa? Wong tuwa dibating ngene. Susah nek mamane pasangan gak serasi ngene lho, kudune saumuran apa piye kok karo mbah-mbah ngene iki aku. Ora yang bisa. Lah wis karo srondeng kuwi. Wis sapa kuwi? Son kuwi. Sapa srundeng? Iki megepang masalahne. Iya. Mengodlok nunggu jelo tok lho. Alon wae to, alon. Iya. Lamun adoh caket mring ati. Hop, ganti Mas Gareng. Iya. Yen cedak. Yen cedak. Wah, anak iki kelingan harus sing kok anak-anak kelingan. Sing koke. Ayo. Tansah mulat. Hop, sauteka. Sida geneping telung kasung aku mendung iki. Salah iku buk dhewe kok. Menoe. Sida asih Mas Gareng. Do mimpi lan mintuna. Eka. Hayo bareng Kang Mas ana tepi Marano. Yo. jam situasi Wis tak dikunggo karo. Ayo Mas Bur. Monggo langgame setya tuhu. Ya Nduk, Nduk Eka diwiwiti. Monggo. Ya Nduk. Aku kan setya satu.
iya. Lanjut. Mugian tok mugi-mugi temanten kekalihipun pinaringana kesehatan, pinaringana wahyu saking Gusti Kang Nyipta Jagat. Ora sah tiru sapa-sapa, tetiru dhateng Pak Darmin kalih Bu Sutarmi wae Mas Gareng. Laras kanca bergala tumraping rumah tangga manten. Nggih, heeh. Mas Gareng, niki mulai pilihan pendengar. Mergi niki nawala sing dugi dhateng kula kathah sanget. Oh ngaten. Nggih. Ning kula anu kok wis niteni kula anggere sewaning daerah Widodaren niku mesti napa penyuwune gending-gending sing klasik ning nggih niku ora mung klasik wae bakune sing sepuh ya diparik diaturi sugata sing nom-noman ora ditinggalke. Leres dadi kabeh sami-sami menikmati. Niki tak anu dhisik sing klasik riyin. Mbak Yu Cangik, Mbak Yu Limbuk nggih ing panggung ngaturaken wilujeng dalu. Oh nggih wilujeng dalu. Mugi tansah sehat sedaya sak rombongan. Amin. Nyuwun pangapunten menawi wonten wedal nyuwun gending pangkur palaran. Cocok. Minggah dandang gula palaran Slendro Songo. Cocok. Ngapurwaken bawa pocong garingan lajeng gedhok ayak-ayak srepek. Waduh jane lak tenan dalang manten saya iki. Nggih, palaran pangkur dandang gula paripurna matur sembah nuwun saking kula penggemar Mas Bayu Haji Pak Sukiman Banyuasin Karanganyar Ngawi. Oh nggih. Oh nggih. Yo, yo iki dibawani pocong garingan. Nggih. Aku tak nyuwun tulung sik Mbak sapa ya Mbak Fami jumeneng rene nyedaki mbake kene. Engko dom loro palarane. Nggih. Cocok kuwi. Engko sing pangkur sapa sing dandang gula sapa kono didum dhewe. Nggih. Aku rumangsaku kok kowe pancen senengamu nglumpuke sijen cilik-cilik kene iki ya. Lah piye to Mas? Sijenmu kok kaya bocah kabeh. Meringkil-meringkil. Cilik ning tuwek. Oh ya. Wah senengane kok aja perkara wujud. Nggih to. Wong iki aja sok kapusan wujud ngono. Lho wong aku ki mung takon kok. Wonten rupane ya. Sabar ya Bu ya. Arep cilik ning rezekine dhuwur, rezekine gedhe. Oh aku ketau sore takon iki sijen apa paut. Jenengan ki aja ndelok bonsene. Apa? Delon oyote. Lah, ya
Oyote yo cepat kabeh. Loh, sing marai larang niku bonsai kok oyote apik. Oh iya, mergo warna-warna iso dimodel piye-piye. Nah, bonsai cilik tapi larang ibu. Iya, oyote iso dibentuk love. Kadang oyote dadi nek kentose barang. Paling dibongkar ya isine rayap tok. Yo, bawa pocong sik. Sapa ki? Mbak Fami. Mas Gareng bawa pocong. Apa apalane? Yo terserah. Ngelmu iku. Nah, kita. Ilmu iku. Iki Mbak Fami niki enten wajibe tali asih 100.000 didum wong loro. Ayo. Nggih matur nuwun. Gus. Menika kan Jenengan Fami. karo Ika sing palaran. Heeh. Nggih, Terima kasih Bu Fahmi. Sing bawa aku. Niku dienggo sing palaran tulisane. Oh. Sing bawa Ora eneng tulisane kok. Bawa ki bonus. tembang sik ki ora entuk saweran. Ano. Ayo. Tak terima. Jer Basuki mawa beyo. Jer Basuki mawa panas kuwi kok. Aja nesu ta. Ayo. Kelakone kanthi laku Ano. Swantene. Sae. Ae entuk 50 kok. Pak Degareng swantene sae nggih Bu Fahmi. Nggih. Pak Degareng sae nggih Pak Bu swantene. Sae. Pak Degareng sae nggih. Sae. Sae napa sae? Go ikat diangkatke. Nah, Aja lah. aku teko. Ayo. Lekase lawan kas tegese kas nyantosan. Langsung serpek wae aja ayak-ayak nggih. Sama-sama. Ayo. Ibono. Nano. Setya budya pangegesing Mangkur sik.
Aduh